إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. Naiknya ke Dauning, jadi anak kiblat, anak Baitul Maqdis. Ya, ke Dauning sejarah. Ke Dauning sejarah kata Kasep. Jadi wong Islam iki pernah pas waktu sholat ngadep Baitul Maqdis. Ya, pernah ngalami. Jadi wong Islam pernah, ataupun kita umat kanjeng Nabi pernah ngalami sholat ngadep Baitul Maqdis. Dede ngadep Masjidil Haram dede, ataupun dede ngadep iki, dede ngadep Ka'bah, tapi Baitul Maqdis pernah. Pirang bulan iku? 17 bulan 3 hari. 17 bulan 3 hari. Kata kasep, lajeng kangge pengalaman. Jadi pernah kita kini pun ikut jadikan wong Islam atau umat kanya Nabi laksanakan sholat ngadep Baitul Maqdis selama 17 bulan 3 hari. Ya. Berarti ngadepnya dudu mereka, murika, kata ya. Iya, iya. Jadi mungkuri kiblat. Aku masanya 17 bulan 3 hari. Kapan gipun iku perpindahan aneko? Ten sing mau neng ngadep Baitul Maqdis kari-kari pindah ngadep ten Baitullah. Iku terjadinya pas waktu bulannya bulan Sya'ban, malamnya malam Selasa. Keten ya, malam Selasa. Enten bulannya bulan Sya'ban, tanggal 15 Sya'ban. Walaupun memang sih makan bulan Rajab, enten sih Rajab. Tetapi menurut ngipuniku Imam Nawawi mending kitab Nihayatul Zain, kitab Nihayatul Zain, keten kasih perpindahan, keten ya kiblat sholat iku perpindahan kiblat sholat. Sing mau neng ngadep Baitul Maqdis, keten ya, ya Baitul Maqdis ning Ka'bah iku, ning Ka'bah iku tanggal 15 Sya'ban, ya, malamnya malam Selasa, keten. Iku ning kitab Nihayatul Zain, ya. Keten. Apa sih sebabnya yang pun iku jadikan kiblat iku pindah sing mau ning Baitul Maqdis wentene ning Yerusalem ya, wentene Riga ning Palestina, Baitul Maqdis wentene Palestina sing sing digempur terus-terusan ku Israel terus-terusan digempur. Jadi mau ngadep peran aku buat ning Baitullah. Kalipun kipun iku jadikan diganti posisi sing mau ngadep Baitul Maqdis, kari-kari kipun iku diganti posisi ngadep kiblat. Nah, iki kan kedah wenten sabab. Dan si pertama sebabnya Kanjeng Rasul boten srek, ya Kanjeng Rasul boten srek. Dasarnya si mantak Kanjeng Rasul boten srek, sholat iku ngadep Baitul Maqdis. Ternyata wong Yahudi ge bila mana ibadah ngadep Baitul Maqdis. Jadi Kanjeng Rasul orang srek. Dan kayaknya kiblatnya sami sama Yahudi, atin orang pas. Jadi Kanjeng Rasul ngomong nih Jibril, tolong sampaikan yang Allah supaya ngipun iku arah kiblatku diputer bae jek ten ngadepi ke ten Baitullah. Jare Jibril punten Kanjeng Rasul, kaula sareng Kanjeng Rasul kepada pada hamba Allah ora wani wis langsung be. Ora wani Jibril keten ngomongannya awak jare Jibril. Wis Kanjeng Rasul langsung Kanjeng Rasul ngadoane Allah. Dia apa? Kanjeng Rasul mah Sayyidul makhlukat wal maujudat, ikannya afdalul makhlukat wal maujudat, pang utama-utama sakabeh makhluk lan sakabeh sinanan ing jagat raya ikulah kanjeng Rasul. Ora wani Jibril ya. Ngeten pernah Jibril diajak nipun iku Isra Mi'raj ya? Pernah ning langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh masih kuat Jibril. Ngeten barang usmang duhurakeun mereka kuatan. Ya, ning Sidratul Muntaha segala nyerah Jibril. Ya terkaya karena kanjeng Rasul maksa bae ngoten. Akhirnya ngipun iku Jibril gelem ngedadak iku Jibril. Ya ten. Gedene iku ngedadak dadi cilik segede manuk emprit. Padahal menurut riwayat kekepah Jibril lamun jerekan mah didokon ning langit dunia ketutup kabeh peteng. Kekepah Jibril andai kata ngipun iku dikepakakan gitu. Ya ten ning langit dunia ae iku kaya ning peteng. Dunia iki peteng ketutupan kelawan kekepah Jibril. Tapi seketika pun pas waktu diajak ning Kanjeng Rasul mendadak iku Jibril segede manuk emprit ora kuat. Kanjeng Rasul mah kuat sebab Kanjeng Rasul mah nurun fauqa nurin, cahaya di atas cahaya. Cahaya di atas cahaya.
Dan ya makanya zaman saya kikan ngong saya kikan sains kan kau bisa nembus anu jadi nembus anu jika ten ya dan mamang ya mamang ya. Jadi diulang kembali sebabnya kanjeng Rasul sing pertama orang serap kiblateku ngadep neng Baitul Maqdis sami sereng kiblate wong Yahudi ten karena wong Yahudi ini ngomong ya ten aja wong Islamiku jika ten agamanya Muhammad kata hari iki beda aja kata aturanannya beda aja kata tapi kelepen pas waktu iki mah pas waktu ibadah aja kok madepe bareng kerum nih kanjeng Rasul jadi orang serak siji kok. Nomor kedua si mantak gipun iku jadi karena kanjeng Rasul ngejaluk nih Allah supaya kiblat iku posisine dipindah agar napik ngadep Baitul Maqdis nyata nih ngadep nih Baitullah sebab Baitullah iku termasuk kiblat Nabi Ibrahim iku nomor kedua ya kiblatnya Nabi Ibrahim ya sedurung kanjeng Rasul Baitullah itu kiblatnya Nabi Ibrahim. Terus ini pun iku singkaping nomor ketelu. Singkaping nomor ketelu. Ternyata setelah kiblat itu, ataupun keten. Ternyata ini pun iku setelah diteliti, keten. Kiblat Simon yang ngadep ning Baitul Maqdis, terus kari-kari ngadep ning Baitullah, iku termasuk daya tarik kangge wong sing Arab supaya manjing Islam. Ya. Daya tarik tersendiri ya. Kangge wong jazirah Arabia dan supaya ngiponeku manjing Islam. Iku singkapir, katen singkaping ya. Singkaping nomor ketelu sabab kanjeng Rasul kepengen ataupun ngejalukne Allah minta permohonan supaya iku si kiblat sing ngone ngadep jerekan Baitul Maqdis kari-kari dipindah supaya ngadep ning Baitullah keten. Terus singkaping nomor kepapat keten alasanane hanya Rasul memohon kepada Allah supaya kiblat ika diganti posisi ngadep Baitullah dasare Baitullah iku anane posisine ning Masjidil Haram anane Masjidil Haram ning Makkatul Mukarramah ikut termasuk tanah kelahiran kanjeng Rasul iku alasanane keten gak sedia. Akan aja bingung-bingung ganten. Aiki je madep sam, sing siji mani madep Baitul Maqdis sami ganten ya. Pada-pada ngipun iku mungkuri kiblat. Tapi cepet wae kan jawabanane. Bukan bingung, jere ta ora uli. Ganten buang air besar ataupun ngipun iku jerekan ganten buang hajat ngadep kiblat ataupun mungkuri kiblat. Nah, ternyata iku ditafsir, diperinci wae ngipun iku penjelasanane. Ganten ya, babul istinja bil ma'i. Bab cecewong koro banyu santri menjarang koro banyu dan biasanya koro iki ya coran ada sana wallahu a'lam semangka ya ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa billana ma madha ya wasi'al karam في خير وعافية دوما فعندي وسعادة وقوة ومفرد وسلامة في الدنيا آخرة يا
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, berahmati ya Allah, rahimi. Baik, aturan langsung, terima kasih istirahat. Ini baktakan saya, baik-baik.